Dalur rencana iki awan-awan aku bar mulai kerja iki kaping golek pakane marmut karo kelinci lur ya. Wingi kuwi marmutku iki manak loro. Saiki ya wis umur 3 dina. Aku lewat langgare pakku iki lur ya. Nah iki ya sit bolo ambek aku iki sampinge omah iki. Nang aku iki wis lewat ratanan kene. Ku la ono omah kosong kuwi. Ku rencanae aku belok kanan ya. Dan mlaku panas-panas ngene iki ya genah-genah ae. Nah iki aku liwat kene niku pitike tanggaku iki ya senengane keluyuran nang ngene iki landuk desa iki pitik padha diumbar. Iki ketemu tanggoku lagi ngasah gergaji ya ambek takon gone kangkung kuwi nang ndi. Nah iki aku lewat kebone tanggoku kuwi sing wingi kayu jatine dibabat kabeh ya. Gak ngerti arep ditanduri apa iki. Kok akeh wit pelem kok sawangane nduk kono kok wis ditanduri. Nah aku balik maneh lewat sing wong gergaji ngasah gergaji mang ya. Jarine sih nduk mburine omah iki tak delok maneh kok ketokane rungsep ngene aku ya wedi ya. Apa akeh ulone nduk kene iki. Aku rencanae kok ya abet nang kene iki njupuk kangkung ngono. Tak pikir-pikir aku ya rada wedi lur ya. Nah ben biasane ngene iki akeh nggone ula. Nah aku balik maneh nang nggone tempat sing mang sing wit jatine mang wis dibabat mang ya. Iki kayune tanggoku iki sak bacek kaya ngene lho. Iki pitik tanggoku iki. Nah ono aku langsung mlayu. Aku lewat nggone wit jati-jati kene. Iki aku lurus wae. Nah, aku lurus kene wit iki wit jati sing wis dibabat anti PP wis garing kabeh iki. Oh iki arep ditanduri pelem rencanae iki. Kalau wit jati kan ya umure suwe to. Kalau pelem kan cepet nang uwoh ngono. Nah, aku liwat kene mblusuk nang gone kebone wong iki lho ketemu iki godhong telo apa godhong kangkung iki lho enak ngarani cedak-cedak ngene iki blumbangan ngene iki wis mari ngene iki kabeh tak babati kabeh ya gak kabeh sih ya njupuk sak cukupe ngono iki batas suket kok walet men. Nah iki mulai aku bateki godhong sing arep tak pakane kelinciku iki ya. Wong aku ya njupuki ya gak akeh engko malah diseneni karo tanggoku ya. Nah iki tak babut kok angel men iki. Ya saking dawane mang rek nggawa gaman. Nah iki wis mulai oleh ya soto akeh iki. Iki mang aku roh panggone ya dikandani tanggoku baturku kerja kuwi ya. Nah iki wis entuk wis mulai soto akeh ya engko nang tak gawane mulih. Iki tak kelumpukne sik ae. Iki tak buah-buti kaya ngene iki ya. Iki nduk kene iki akeh godhong-godhong liyane. Cuma sing tak dolek iki ya godhong sing tak maksud iki godhong kangkung apa godhong telo iki lak ngarani. Nah iki wis singkat ceritane aku wis nduk omah ya. Arep tak pakakno marmutku sing manak wingi. Engko tak sudono nggone anakane marmutku kuwi. Ya mari ngene iki tak bukake lawange sik iki tak tugel-tugel sik ngene iki ben menak gawe nglebokno nang lawang iki. Ya tak jupuke maneh ya. Iki tak jipik maneh saiki engkas ngono ben wareg kok dipangan ambek anak-anake pisan. Nah iki tak sudono
Sik lawange tak bukake dhisik kene. Kok ora ketok anake iki cilik-cilik ngono lho, lan nanti lagi umur ono seminggu. Nah iku kuwi ku mbokne anake loro, tapi sayang ya sing lanang ki mati. Esuk lak wis anake wis gedhe kan babone njaluk raben maneh ki ya bingung nukokne lanangan apa ya sesuk ditukokne maneh. Lah iki anake iki ngejar-ngejar mbokne ya wis dicemplungne pakane kuwi ben nanti pangan ben wareg. Iki anak-anakane lucu-lucu ya, masih cilik-cilik ngono iku. Nah iki selain aku ngopeni marmut, aku ya ngopeni kelinci. Kelinci ndek wingi iki sak pasang ya. Lah sing wedok kok malah mati, tak tinggal bodo nanggone omahe wong tuaku kae sing nang Mojokerto kuwi. Apa gak dipakani bojoku dadi sing wedok mati iki kaya sing lanang. Sok iki ya nukokne maneh wedokan ngono. Nah iki lawange tak buka dhisik. Wong ya cuma tak taleni kenur ngono ae. Iki tak taleni ambek kenur cuma tak upet-upetne ping pindho ngono. Nah iki kok rada angel iki ya. Niki godhonge iki wis arep tak lebokne ngono ae ben nang dipangan. Nah iki wis tak upet-upetne ngono ae, tak uncale nduk kandange ngono ae. Iki lak dipakani godhong ngene iki sing dipangan biasane gagange ngono kuwi lho. Dadi ya godhonge ora patek doyan. Apa kok mega wite iki kriuk-kriuk ngono ya. Nah iki tak balekne maneh taline. Engko tak delok niki lak arep mangan. Nah iku wis mulai dipangan. Oh iku godhonge gelem alhamdulillah. Biasane iki godhonge ra gelem mangan cuma dipangan gagange tok ngono ku. Nah iki kangkunge sisae iki tak tekek nang meja. Nah iki kandang kayu ku ya lumayan ombo ya. Nah iki kayu-kayu sing biasa tak nggo masak, tak gawe nggodhog banyu, pawone nang kene kabeh, dandang panci ya kadang masak nang kene. Selain iku aku ya ngopeni pitik mbangkok lur. Iki ana pitik mbangkok jago mbek babon iki ya dhisik kae iki sak kandang iki bok ya. Kene haratan malah mati, akeh sing mati kae. Nah iki arep tak pakani, pakane ya cuma sederhana ae. Katul ambek sego ngono kuwi. Tapi segone ya ora sego mambu, winginane tak pakani sego mambu rak doyan. Iki lawange tak buka. Nah, tak pakani katul ambe sego ngono. Iki biasane mangane kanggo wames iki lak dipakani pakan-pakanan katul. Nah iki katul ambek sego langsung ditotoli kaya ngono. Iki anake iki ana 8 ya. Bar ngene bar makani babone ambek jagone iki tak sudono anak-anake sing ana 8 nang ngarepe omah ya. Iki babone tak pakanane sik ben wareg ya. Nah isuk mangan tak tinggal kerja. Dadi ngene iki isokku ya mulih kerja lak makani pas awan-awan bar bedhug ngono kuwi. Ngene engko sore wis sak makani mesisan pakane tak akehi pisan. Lho jagone nggo wames, babone ya ngames. Alhamdulillah wingi ana haratan sak kandang ki entek. Dingoni di ngengehi sak jodo iki jago mek babon iki alhamdulillah gak mati. Nah iki aku wis nang ngarepe omah. Aku selain ngapeni pitik, marmut, kelinci ya aku ngopeni manuk kutut iki ya tak gawe rungon-rungon iku. Nah iki pitik mang sing anake pitik jago mbek pitik babon bangkok ambek jagone bangkok anakane apik-apik ya. Wingi anggreme 8 netes kabeh tenan jos tenan sing jagone iki top cer tenan ya. Dadi anggrem 8 ya netes kabeh alhamdulillah.
Wis sakmono ae videone teko aku lho ya. Wis esuk cok lali nonton videoku maneh. Salam teko Magetan.